Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wonten ingkang tanglet babipun setan. Nggih. Niki bulan Ramadan. Bulan Ramadan menika Allah pun sanjang. Setan meniku ingkang disyariataken dhateng Allah diberhentikan tugasnya untuk menggoda anak cucu Nabi Adam, termasukipun umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Nggih. Makhlukku sing tak jenengi setan saiki ayo mlebu kabeh mokoh umatipun Kanjeng Nabi iki kating laksanakno perintahku sing tak rahasiano. Lah niku sedanten mlebet sedanten mergo ingkang datuwa sanjangoten. Nggih mlebet sedanten wong menika makhlukipun datuwa. Setan mulai alit sampai ke setan niku nggih pun dilebetaken dhateng Allah. Lah niku sesungguhnya kita ini Islam yang di Indonesia tercemari, terpolusi oleh gen-gen jahiliyah sehingga kita sering menyalahkan setan-setan niku wau. Setan ingkang disyariataken dhateng Allah sesungguhnya menika tasik manfaat kanggoipun umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang diuji melalui setan menika saged menjadi kekasihnya Dzatullah wali Allah. Lek pun sedo ten Allah Dzatullah menika diparingi predikat wahdatul wujud wali Allah. Lah niku nggih. Monggo setan niki di bulan Ramadan mlebet sedanten. Lah ten mriki rahasiaipun Dzatullah sesungguhnya setan niku sinten? Setan meniku pun boten enten perane untuk menggoda umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di bulan Ramadan. Tapi panjenengan kalih kula nglampahi sehari-hari panjenengan tingali. Nggih. Lah niku ten warung-warung menika. Nggih. Niku perilaku sinten? Di bulan Ramadan Allah ingkang sanjang, makhlukku umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika poso. Tapi kenyataane panjenengan tingali ten warung-warung meniku ditutupi ketinggal sikile tok. Lah niku namine setan ingkang di makrifatkan datang Allah nggih setan sing wujud-wujud menungsa menika. Nggih. Di bulan Ramadan enten pembegalan sepeda motor. Niku sinten sing salah? Nggih. Wujud menungsa menika. Nggih, setan sing wujud menungsa nika. Di bulan Ramadan siluh main judi. Kula menawi niku nggih. Niku sinten? Nggih wujud menungsa setan iki. Nggih. Nginum. Nah niku setan ingkang wujud menungso nggih kula niki. Atos-atos panjenengan pun nyala-nyalaken setan, kira setan menika tasih manfaat kanggoipun umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah ten pundi setan niku wau sing ingkang disyariataken dhateng Allah pun dikengken dhateng Dzatullah menika ibaratnya cara kasar guyon mawon cek mboten serius nggih, tapi dipik ilmune niki. Setan-setan ingkang sing boten ketinggal wujude menika pun boten wonten. Dhateng Allah pun diperintahkan untuk berhenti dulu. Boten nggodha umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku. Nggih, semerap nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Sakniki panjenengan semerap setan meniku sing sak benere sinten? Mongko menika setan ingkang bahaya niku wujude menungso. Bergedhok agama niku lebih parah malih. Merusak sejarah negara orang lain, merusak sejarah bangsa Indonesia termasuk niki.
panjenengan kalih kula pun ngertos sakniki atos-atos pun lek ngaos pun polai pinter oleh maca oleh dalil menika tadi kepentingan pribadi napa malih sakniki kathah akhir zaman menika setan-setan sing bersorban berkedok agama kenyataane ndamel pesugihan kathah atos-atos nggih panjenengan ingkang semerap niku kepingin bukti sholawat lekatkan di dalam diri mangke panjenengan diparingi semerap siapa sesungguhnya setan niku wau nggih setan ingkang umum disyariatkan dateng Allah mboten tahu ingkar dateng Allah ten syariat nggih niku kula jak umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mlebu neraka iya lah niku mboten setan ki ambek lek anjene kekarepane setan ki ambek kados ngoten nggih mboten njeblosaken umat Kanjeng Nabi tok sing mlebu neraka surat tanah dipek nopo dikuasai kan ngoten tapi setan yang disyariatkan oleh Allah niku mboten mung tok teng makhluke datuh termasuk umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nggih lek karepe dhewe nggih niku menungso niku wis karepe dhewe moko setan yang sebenarnya yang dirahasiakan oleh Allah nggih menika setan-setan yang berjual agama napa malih bergedok nggih niku nggih atos-atos panjenengan kalian kula menika umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun jelas melalui Al-Qur'an mawon. Al-Qur'an mawon gampang mudah ingkang urusan kalian datuh nggih alhamdulillahirabbil alamin di bulan puasa Ramadan ini sesungguhnya sudah terbongkar ilmu datuh menika ingkang disembunyikan oleh gen-gen jahiliyah di hadapan Allah mereka adalah perilaku jahiliyah di hadapan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulama kepandaiannya hanya untuk membodohi para jamaah-jamaahnya ingat berjalanlah sendiri sholawatlah menjadi kontak utama mangke panjenengan diparingi napa mawon ingkang boten tertangkap akal niki ilmune di bulan Ramadan masih banyak orang-orang yang berperilaku jahiliyah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.